Jangan lupa subscribe guys. Oke guys, kita akan syuting pada sore hari ini bersama Mas Eko. Lompat. Siapa ini pol kayak gini tak? Gue mau kok di? Aku tuh. Aku kurung udut kok. Aku pol kemulu. Kowe saiki udut. Udut tau kae. Roh Pak aku bisa Surya. Seindah Surya. Seger iki. So kan tare. Dedek ini ya mana ya? Kurang kok. Wah, Surya. Iki ana batune iki. Kuwi rek larang. Aku berat Salah ini. Gue aku sih, Alah, bini tak nelpon. Kan apa ya? Nelpon apa? Wong mau kiri ber kok sanggeman. Belak. Nyalong jadi. Iya ngono. Jan. Telepon sik. Tapi duwe kontak ora iki. Gue tak mabuk. Ora kok ngono mulu sithik. Woi. Kowe muni. Lah kowe lapot cok nelpon aku. Boleh lah, keliru. Woi, jono kuwi ya. Tak kira sapa Malah kaya Eko sak terapi. ngokot tare malah. Aku iki duwe kendaan, dadi niki aku wedi. Bener tak aku mau lagi ini. Tak luru awet dok esok iki ngacarano ki lho. Ora pernah. Iki to anono 17 Agustus. Kancane tak hubungi ta. Menyebar. Udah telepon. Yo, aku yang berdiri ini apa? Halo. Halo. Apa ya sayang? Kowe nang ndi kot? Noma. Rene ta carane yo RAP ngrayakno ki apa iki kemerdekaan iki. Kudu ngadakno lomba, oke? Dan Ondi? Yo biasa nang base camp. Iya, tak merono. Yo ndang rene yo. Tak tunggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, Dewi bos. Nyantai kok are. Ber Daud kong. aku cah gede ya. Ngungkal gaman to. Sangger tani kene sik yo. Betul. Ngajak 17 Agustusan si Andi. Ora ndek duit ngene aku. Wah, yo piye iki? Jaluk Pak Iya to. Oke. Aku mesti do urunan yo cacah ngajak urunan. Yo mesti. Pak jaluk duite tak kok 17 Agustus ngono solo ki lho. Jaluk Lho celengan. Cah, lha iki celenganku nduk awet sesasi apa tak tukokno? Ora peduli ya. Mobil ora, Pak. Mobil apa? Ora goe man. Emang yo gorene. Ya, jaluk ah. Gawane nunggu Andi. Ayo. Ayo. Enak iki lah produk suwep ini Agustusan kok ngene barungan ya ora ono, dremben ora oleh. Enak iki lapo iki ta? Gawe nganu piye? Apa? Bos. Kenapa iki? Kenapa nah? Aku mau apa dijak arah-arahan aja. Aku apa adu pitik? Cekel polisi we. Aduh pitik iki piye iki? Cekel polisi. Iki isine iki mahar rek. Weh, duit. Masuk, we. Kowe nggo apa? Arah-arahan. Gua acara mulu. Wah, ora bir-biran we. Wah, mare rusak kowe malah. Ada arah-arahan iki. Ora oleh arek-arek. Kopit je. Kopit piye? Kopat. Ya gak yo harine jarine apa diadakan nganu. Lomba. Nang ndi acarane re? Nang base camp ngono. Ono Don Don pora. Don iki aku nggo duit. Ora sadar iki diku dhewe. Ya wis tak medun aku. Don. Wis don ya? Samu iki Don apa Mas Teh? don duit. Don duit. Aku mungkin duit
nganu. Lah aku ora duit-duit piye iki aku. Aku nek ndokok duit nang yo gak ono. Mulai sik tarang sik piye. Wis nek tanangi kok. Lewin to. Aku nak menang ayo tak ijoli. Entuk apa engko entuk? Entuk Kerupuk wingko. Iya tuh kerupuk lah itu. Dilomba bareng-bareng ya. Yo. Ayo numpak motor apa ora kowe? Aku ora nggo motor ya. Ya kan mlaku sik tak numpak motor aku. Yo akal kowe nek ngono kuwi. Uling kowe. Kancane mlaku dek. Mlaku numpak motor. Sehat, ayo mlaku. Musuhku. Sapa kowe? Salah Wardan tak idiain dia sare. Ora dikeki aku malah. Gentane ibake cengle. Salahane. Iya. Kowe lah. Iya, apa sih ngedrop nondi ta? Apa yang keren les? Apa tak jak lomba bareng kruyuk aku iki. Anak acara apunan gitu. Ya wis anu kan Agustusan. Yo, lomba apunan kabeh iki. Ya engko dadi remu. Aku nggo duit ngono. Sithik. Pitekmu tek apik Apa ngono kan. diduimu apa diukur pengot? Kot tolong ae dibeli wae nggih surungan ah. Mare rusak. Ya ono isine ora tek ngono iki ya. Ayo diacarana, barangnya didit loro ah. Ayo. Mudun. Oh, lomba mangan-mangan wesi ngono barang. Kuwi malah mantap. Murah kali ngono ne. Negoan kabeh. Lomba apa ya? Ya akeh di loro apa? Sing mare warak-warak ngono lombane. Mangan-mangan kerupuk ya kena. Ya bisa Balap karung ya. sik di sana. Lah Nak kebur piye? Wes. Nak kebur piye? Nak kebur. Yo gari manjer nih. Ayo, wes. Ayo. Ayo. Kowe apa nah rek? Musuhku. Oh, tumpuan. Yo. Hah. Lho apa ora kuwi? Duh, Iya, Gu. Ayo piye? yo. 4.000. Yo, mlametune blek kayak sing berbane cilik-cilik kabeh. Lah kowe ndi rek? Kilo pecah. Wah, Iki brah iki. Brah iki. Pecah-pecah. Ini ada pecah iki. Tak ibu 2.000. Weh, ning kene. Wah. Wes, HP-ku. Heeh. Ojo wes iki lho dadi kepuk. Wih, ojo HP ku jelek kepuk. Oh, ojo. Ojo. Tak kepuk arek. Oke, Wes kita kepuk. Pak, Ayo ya. Langsung. Gepeng. Ora sini ora wi. Corona sini. Di sini apa? Mandok. Oh. Wes ngendok. Ngendok. Lah ilah. Ya. Ora ditindakno lho. Wah, akeh duite. Brah iki. Wah, gerah iki. Wah, ayo, dudung lho. Oh, ditindakno. Engko yo anu tuku senar. Benar. Nggih, tuku gitar. Asu iki. Kamu apa ngamen? Ayo, wes, ano? Yo. Kerangkup. Ayo. Woi, lagi kau duit apa? Aku malah nggo palu. Ora entuk deh. Wah, duite keri no kok. Ah. Wane sih ah. Ki ora? Ora, pite goreng wae kok. Wis ane yo. Lho. Kowe garene iki entuk iki kabeh entuk iki mu. Lombane ya trimo iki. Lah iki nyewa helm iki tak loro. Sekarang itu genyemo helm. Lho, Lha iki apa kuwi? tarik tambang to, Mas. Cuilis ngono iki apa? Ojo te cilike. Ibaratno hubungan go. Tewas gede to, nek kandas. Cilik lah to sing penting setia. Ora bayar enak cilik aku. Seneng yo enak. Wis akhir ayo. Ayo, siapno. Iki. Hei, Kuwi se. Kise bendera. Upacara ayo. pacara se to. Ayo. Yo. Ya. A few moments later. Jabrak. Maju jalan. Iki re. Yo iki re. Yo iki. Salah ini re. Salah ini dia. Bendera telah siap. Kepada Sang Merah Putih, hormat ya.
Gagak. Nganu lomba man rupuk ning. Man kerupuk sik. Heeh. Lah iki Saya njok pangan. ya ora sida lomba engko. Ngamuk Joko. Bae, Kang. Ayo Kang. Ayo. Ayo. Ayo le. Nah ini. Aku mau taline do getar tambang undi re. Yo. Undi. Ego. Anu kok. Dikira nang wis apa wis. Ben suwe entek. Ayo. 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 Aku buat sing iki aku. Ayo. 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 Halah kesuwen. Gas, terus. Terus. Ora iso, penak kowe lo, Cuk. Ayo. Wes sak durung Kowe jagoku, Bas. Ayo mlebu. Kowe apa iki terasa ora disuruh burungan. Ora terasa. Wah, jos. Ayo. Ini menang nih kok. Menang aku kudune. Oh. Yo. Ini menang ya. Opo iki? Aduh. Ojo, loro to, Cuk. Ayo. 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 Iki kesempatan tarik tambang musuhku tak beruk neh. Teni kowe. Ambruk. Iki menangno ya iki ya. Kengku ki musuhku. Kalah budaya. Wong iso jungkel. Eh. Ki harusnya kok iki kowe butahe. So aku setekan di kene kowe engko sing menang. Lah kowe iki narik iki apa narik abang. Oh, saya to. Yo. Tambah ono kowe. Yo. Ayo. Ayo. Ya. Aki ke. Aki ular beko, Go. Oke, guys, kita akan syuting pada sore hari ini bersama Mas Eko. Empat. Kowe menang tas. Paten lo. Enggak yo meme paten sithik wae mending. Paten. Sejarah rene aduh. Kesempatan. Iya. Tandang ono musuhku. Iya ya. Ayo.